Makaten gelaring para kadang cakra budaya anggenyo miyak supining swasana. Kanthi makaten karana sampun wonten pratandha saking kadang juru sasmita bilih panjenenganipun Ibu Pangadi Busana anggenyo ngrucat busana ganti busana kapangeranan sampun paripurna. Kanthi makaten katur panjenengan Ibu Juru Pangrengga Busana kabareng jenggaraken pinanganten sarimbit saking Pondok Palerman manjing wonten madyaning pawiwahan jroning lumaksana para kadang cakra budaya ngiras pantes nderekaken pinanganten sarimbit mugi manggih kamulyaning sejati. Ketinggal jumangkah rep sidam permanem datan ana walang kang naningsih gegodhongan kang obah samyara datan lumampah ingkang kapireng namung gathuk ing pinanganten sarimbit iya jumangkah tancancut taliwondo busana kang edi sarwa peni mersasat pratandha Raja sedina ratu sedalu mratandani yen to miyak sepining swasana kalenggahan punika para kadang werda muda campur sari sesarengan kalian para lenggah sami memuji mring ngersaning Gusti kang akarya lupa nyuwun Gusti kang murbaing dumadi pinanganten sarimbit antuk bagya mulya ketinggal edi penit kang lenggah dampar kursi gading kecono kainggakaken wonten ing Siti Inggil Binaturata kalenggahaken dening Rama kalawan Ibu ketinggal lulus kalawan raharja sawanipun pinanganten sarimbit nulya ngantek ajicara karana wonten bambangan cakil ingkang mijil saking Paten Dukun Magelang kawula suwun siap siaga makarti wonten sak ngajenging kori pendhapi duk nalika semono ingkang kepareng haleledang ana tengahing wanawasa kadya sesoco kang coplok saka ing pangembanan rodat panenggak Pandhawa kekasih Dian Harjuna ngupadi wahyuning katenteman tumenga ing angkasa Konjem Pratiwi tata buta ganti wisraya Indriyaksa swara maruta bawana gana
arga wisikan pagulingan Ponco Bayu magrimo Sigro jingkat jingkut tindak ira Sang Dewi Nata ganti Kang Prasetya duk nalika semono ingkang kepareng haleledang ana tengahing Wanawasa kadya secoco kang coplok saka ing pangembanan rodat panenggak Pandhawa kekasih Dian Harjuna rikala semono arsa tumuju wonten kayangan Jonggring Saloka angupadi dumunung ing wahyu katentreman ana tengahing Wanawasa sinajan to ana ri bebondetan paribasane tan pringga bayaning marga wisanggeni moyo
Mugi kang winurseta kucapa. Sinambutan cinarita ya iki warnanira dumadining panenggak Pandhawa kekasih Dian Harjuna. Rikala semana wis padha pacak baris ngaturake beksa paribeksa ana ing pawiwahan. Kanthi menika katur dumateng para lenggah kakung mewah putri. Lajuning adicara tumuli kapurwakan malih. Kanthi menika panjenenganipun sang pamengkugati kepareng hangaturaken wedharing ganta babaring sedya ingkang mijil saking telenging wardaya. Kanthi menika panjenenganipun Bapa Samin boten kewawi marak matur wonten ngarsa jengandika sami. Nyuwun gongang panjenenganipun Bapa Sastra Diarja. Mugi jumenengipun Bapa Sastra Diarja jinajaran panjenenganipun Bapa Samin dalasan besan Sutrisno kepareng jumeneng wonten sak ngajenging kori pendapi jroning lumaksana jengkaring Bapa Sastra Diarja kadidening satriya ingkang saking kitha Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalenuwun kanthi linambaran budi rahayu sagunging dumadi. Mugi kasugengan saged kasarira sagunging para tamu kagum Semahwana Putri ing sedayanipun. Wonten ngasanipun para pepundhen, para pinispu, aji sepuh kasepuhan ingkang sampun anggun mangastuti pepoyan katamen ingkang tansah dat pinundi pundi. Kojok panjenenganipun para pangemban, pangembating projo minangka satriyaning negari linanggung panjenenganipun Bapak Kepala Desa sak jonjang rawatipun wonten ing tlatah Desa Tlogaliwu ingkang pantes luhuring budi. Kojok panjenenganipun para alim, para ulama ugi ingkang pantes kita takdimi. Kojok panjenenganipun para kadang besan Sutrisno panjenenganipun Ibu Mitri saha kadang Kluwangsa saha almarhum Bapak Moh Saroji ugi tansah ingkang winengku karaharjan saha ingkang kawula mulyakaken. Wonten ngasanipun para tamu kakung sauputri ingkang sinudha ing pasugatan. Kaya panjenenganipun rembungan seni campur sari cakra budaya ugi ingkang sanget-sanget kula banggaken. Panjenenganipun keluarga pamengku gati mugi tansah pikantuk rintanipun Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang kita dewi. Semoga kita dherekaken hangaturaken puji lan syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala
ingkang sampun kepareng paring rahmat nikmat sedayahipun katitik wonten rikalanggan meniku kula panjenengan sami saged nyawiji makempal nderek mangayu bagyo manggah undangan saking panjenenganipun Bapa Samin wonteni sowan kula lan panjenengan sami tansah winengku karaharjan kalis nir ing sambikala tebih saking Eropidu. Sholawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saestu kula panjenengan sami tansah hangantu-antu manggah sapatipun saha pitunganipun. Wiwit wonten kemarin jagat dumugi zaman akhir ing benjang. Allahumma amin. Sagunging para tamu kagung semahana putri ingkang luhuring budi kapareng kawula nyiget kamardikan jengandika sami kalanipun nembi sekeca eca wawan pangandikan sesami lelenggahan kapareng kawula nyaru krami mradodo saking keparengipun Bapa Samin ingkang supados hangaturaken udaring gondo babaring sedaya manggah wigatos sing gati wonten rikalanggan menika ingkang sepindhah saking panjenenganipun Bapa Samin netepi saperanganipun tiyang sepuh Amimoho putra ingkang pun bagus sarjanto ingkang sampun saged dhaup suci kalian genduk ayu nanik putra putrinipun Ibu Mitri almarhum Bapa Saroji ingkang pidalem saking Nanga Desa Padasuka Sawangan Magelang. Alhamdulillah sampun saged sembodo anggenipun Bapa Samin ngentas pitulus putra kakungipun wonten rikalanggan meniku sampun kadherekaken kadang sepuh keluarga saking Nanga paring donga pangestu. Kelajanipun saking Bapa Samin ngaturaken bingahing manah bombonging raos kanthi ngaturaken atur pambiaga wilujeng rawuh panjenengan sami sedaya mbok bilih panjenengan kala rawuh saking panjenenganipun Bapa Samin boten saged jabat asta kanthi waradin sedaya kalepatan sekekirangan hangantu nyuwun agunging sesamudra ing pangarsami monggo kasun nyekecakaken lenggah midherek papan palenggan ingkang sampun kasemetaken kapingkalipun ugi ngaturi rawuh panjenengan sami Bapak saha Ibu pinisepuh kadang werda muda sedaya kasuwun donga pangestunipun anggenipun Bapa Samin ngunduh putra penganten sekalian wonten ing siang rikalanggan puniku pengajap anggenipun Bagus Sarjanto kalian Mbak Nani anggenipun badhe ngayahi lelomban madyaning bebrayan ing samangki tansah manggi raos ayem tentrem sejahtera bahagia lan dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah mugi enggal keparingan amanah ingkang awujud putra kakung saha putri
dadosa putra ingkang soli lan soligah. Kelajanipun saking Bapa Samin ngaturi rawuh panjenengan sami sedaya boten saged nyamaktaken papan sapalenggan ingkang prayogi sesawangan ingkang edi lan teni langkung-langkung boten saged atur pasugatan ingkang miraos anggenipun ngaturi bojo krami unjukan saudaran sae ingkang sampun dipotong aturaken monggo kasuwun ngersakaken kanthi marga marganing penggalih namung kewala sedaya kekirangan sukalepatan saking keluarga Bapa Samin hangantuantu nyuwun agunging sesamudra ing pangarsana. Kelajenipun ugi ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tangga tepalih kadang reda muda sedaya ingkang sampun kepareng paring pambiyantu sae tenaga penggalian iku pertikel langkung-langkung prabiyo ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapa Samin sekalian sanget-sanget ngaturaken ageng panuwun namung kemawon boten saged ngaturi piwales dumateng sekadarman panjenengan sedaya namung nyuwun wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala mugi saking sekadarman panjenengan mugi pikantuk lelintu ingkang satraju saking saipun Allah Subhanahu wa taala. Kelajenganipun ngaturaken agenging panuwun dumateng para kadang besan Sutresna anggenipun sami merstui sampun ragi tutuk wonten lepatipun saking keluarga Bapa Samin saestu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mugi-mugi saking kerelaan penggalih panjenengan sami mugi-mugi doa restu saged lumintu dhateng putra penganten sekalian satemah anggenipun badhe ngayahi lelomban madraning bebrayan ing samangke saged rahayu widodo kalih nir ing sambikala ugi matur dumateng para bapak para ibu sedaya wonten rikalenggan meniku saking Bapa Samin kanthi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami boten raos ngirangi raos kehormatanipun dhateng sagunging para tamu sedaya mbok bilih ing samangke pawiwahan menika sampun dipun anggep paripurna konduripun panjenengan sami sedaya ing samangke boten dipun keparengaken sempit-sempit utawi repot-repot namung kasuwun donga pamujinipun anggenipun Bapa Samin ngadani sapirangipun tiyang sepuh sedaya manggih rahayu widodo kalih nir ing sambikala mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten atur ingkang kirang nuju prana sagunging para tamu kakung Sumawana putri saestu kawula ngantantu nyuwun agenging samudra ing pangarsana akhir wassalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun Gamblang wijang dhateng wonten ingkang kalimput aturipun panjenenganipun Bapa Sastra ingkang sinebat atur pambagya yuwana kanthi mekaten katur panjenenganipun Bapa Samin Gutrah Pluwangsa
lan ugi kadang besan sutresna. Kawula suwun jengkar saking sasana palenggahan temuju wonten sak ngajenging kori pendapi nderekaken kondoripun para tamu pratandha cetha pawiwahan sampun paripurna jengkaring para tamu kanthi reruntungan mindho mimi lan mintuna.